Alah, ora iso. Aja nesu to. Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Gareng ben ora nesu. Loh, kok lak delok anggere Niken sing nembang ditabui. Ya ora? Rame-rame ngoyak doro mabur mulung aduh. Rame mekola alon-alon wayune kesandung-sandung kopi terane dewe udan jeneng kupon akeh ora kopet putrang kanteng omben dewa asat makan mokai wadai akeh kebandan kupone aton kopet sebulane sakabeh ele sarwa melong engkang kudu mesine abuja Awakmu ya putune Mbah Gareng. Kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabui, kok Simbah ora ditabui, kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hak semua orang mempunyai hak. Yo, Sampeyan ora, sirik-sirik. iki Nek bengi- prasaku ki mau sing salah kok sampeyan ta, Mbah. lho kok aku sing salah? Sampeyan ini kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Sampeyan ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ra butuh rebues kuwi. Rebuas iki rak sin. Request. Rebuas iki penjaluk. Yo. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Yoko kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Ya pesen apa karo keluarga? Tak sampaike. Nah, ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Boten. Aku ngerti kowe. Boten. Alah kowe aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wis iki lagi wong kabeh. Kok sik tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalam Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. Ora 4 tahun wis dididik karo tiyang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo, piye? Arep ngapa ngono kuwi? mau usul ya kleru. Boten. Ada usul apa? Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedaki karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora kek. Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, Nggih. kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah tau iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye Ya, to, piye to? kowe arep ngirik kali aku. Boten. Ora. Pak, lu aja golek dalan liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Jogo nek layar kan. Wayangan kok layar. Kayak nek wayange lho digelar ki wonten ning kene lho Aku karo ngandani. Ya wis mandani. Pinter Joro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contohnen bae. Nah, bae ditonyo. Piye ta? Nggih ditunjuk saiki. Contoh ya. Dicontoh, ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, Mergo Mbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gaweamu
gawean mbok